louder, come on, don't stop, and keep me going, do it. Let's get it on, move it. Come on, baby, do it. Assalamualaikum, kita saking kelas 8I SMPN Santulanggu badhe nindakake wawancara ten pabrik tahu Desa Kalen. Kapan pabrik niki didiriaken? Didiriaken tahun 2006. Sinten mawon sing bantu ndiriaken pabrik niki napa mandiri napa? Mandiri saking keluarga. Nggih. Pinten modal awal kangge buka usaha niki? Nggih, modale temenan. Mboten mawon. Pinten karyawan sing dibutuhaken ten pabrik niki? Ingkang dibutuhaken namung tukang sekawan, mangke pembantune kali-kali berarti sedanten sedasa nggih. Napa mawon bahan-bahan sing dibutuhaken kangge ndamel tahu niki? Kedele kali tuyo sampun niku mawon. Ya napa caranipun ndamel tahu? Prosese dikum riyin ngantos lerem, ngoten digiling, mantun digiling direbus, ngoten disaring, dipun cukai, dibak kali cetakan mangke ngentosi padet saged diiris saged pun dados tahu. Sedinten kinten-kinten saged ngasilaken pirang tong? Saged sekawan dasa tong menawi dipun ukur dansul saged gangsal kintal. Mantun niki tahu-tahu niki dipasaraken ten pundi mawon? Wonten peken Dranggu, Jejer kali Pacet. Nggih. Pinten penghasilan Bapak sedinten? Nggih, insyaallah saged 200 ngoten saged neto ngoten. Nggih. Kenapa Bapak niki milih usaha tahu niki? Usaha niki saking turun temurun nerusaken gadane mbah-mbah siyen ngoten. Apa wonten kerugian sing dialami dugi usaha? Kerugianipun nggih saged terkendali menawi enten sing rusak ngoten insyaallah saged diatasi malih. Pun Ngoten mawon wawancara ndugi kula matur suwun nggih. Ngapunten napa bene wonten kelepatan saking kita. Nyuwun agungipun pangapunten. Sami-sami nggih. Nggih sampun matur suwun. Nggih, Pak. Kita kinten cekap matur nuwun saking informasinipun menawi wonten kelepatan kita ngaturaken agunging pangapunten.